ning kok begas selak ngantuk. Alah, malah enak nang kene iki. Rene tak wetak ngono ora. Mbok matur nuwun malah enak. Nggih, matur suwun nggih Bu Kesi, mugi-mugi rezekine lancar. Paringi sehat. Nggih. Jadi Bu dosen yang pinter dan cantik jelita. Amin ya, terima kasih Ki Murah. Nggih, matur suwun nggih Pak Dalang sing ganteng-ganteng dhewe. Wah, bareng kayak duwe wale ngelem-ngelem ora. Alah nggih no. Sampe nek tak jak ning luar Kediri ngono ya gelem. Luar Kediri. Oh, nggih panggah kuwi. Besok kapan-kapan ya tak sasi ngarep engko bareng kuwi Australia. Nggih. Nang Bana sampean payu ya ning Australia. ora. Yo. Biasane gaya anduke didelen ning sirahe sampean. Enggak, kapan? Lah pas niku pas. Maka diedit karo wong-wong asline ora. Alah, oh nggih nggih. Nggih, Nggih, paling kula mek ngimpi tok. Ayo ngimpi. Wiwit saking mriki piyambak menika genduk Ki Murah. Wah, ibu cah semene kaya betah melek ora umum. Ayo le gendruk lho kaya ngono. Ing atase lagi kelas 4 SD. Ayo. Rekake kaya nganggo kotang barang ayo. Yo ben luwes. Oh, ben luwes ya, ben luwes ora ngono. Saka Kediri, bintang Kediri luar biasa. Jan. Rekake ngisor gelungan ya diwenehi kembang melati nadyanto plastik. Ayo. Ra apa-apa, Nduk. So dikumpliti kembange, Nduk. Nang dhuwur kaya capar, kemangi, grujuk sambel pecel tadi. Ngajari ora apik. Ora senengane. Kalajengaken ing angka kalih menika genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Kediri. Kediri. Saking Tulungagung, nek Kediri si Ayu kuwi ding ayo. Saking Tulungagung. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu wah jan bareng nyinden cedhak omah ha. Terus ya mbiyen kulino ngibadah nang kene wah le dandan dipolke. Luar biasa. Cantik ya, cantik. Dasare ya dedeke lenjang-lenjang, suarane ya apik. Tur ya nuwun sewu, upamane duwe pacar karo pacar ya sangat setia dan sangat gemati. Lah kuwi lho kaya ngono kuwi lho. Yes wis sing ngunduh kuwi mbae ya. Ngono kuwi. Tur opor bebek cukup awake dhewek, kuliah raga dhewe yen perlu kebutuhane adi-adine cukupi karo Mbak Ayu. Masa? Ngono kuwi jenenge ngono tulang punggung. Ha iya. Sarjana seni. Kalajengaken menika sawet, Truk. Menika Mbak Dian Munasiroh, sarjana seni magister seni saking Laladan Medion. Menika komandanipun para sinden-sinden nggih menika. Nggih. Mbak Dian Munasiroh. Nggih. Luar biasa. Ayo. Sik enom, sik prawan. Biyen. Saiki wis mudhun mesin pindho. Wis ra apa-apa wong ya. Pancen wong model apa jenenge geger mlengkung ngene pancen ya karem. Ha iya. Ayo. Mula sing lanang nganti kuru-kuru ya ngono kuwi kaya. Ha iya. Kalajengaken menika Ibu kita Sukesi. Nah, Sukesi Rahayu sarjana seni, magister seni, dosen jurusan pedalangan. Sing mandhegani musing kala wingi wonten ing pendopo. Mboten ra cawe-cawe kok. Ha iya. Bu Sukesi Rahayu, dosen tembang dan karawitan. Yang teori mulang napa, Bu Kesi? Teori teng pedalangan. Yen teori enten teori sejarah, enten manajemen seni pertunjukan. Ning kula namung ngasisteni menawi teori. Sing baku mulang napa? Mulang tembang pedalangan. Tembang pedalangan. Nggih, kalih karawitan. Inggih. Nggih lho, alis ta bojoku kaya ngono kuwi. Basa karo wong lanang. Saya lek pas neng omah nek tamu ngono monggo dipun unjuk Kang Mas. Basane alus, basane mlipis. Ning kok capo bareng tamune mulih panjeri gorene kek. Ketok asline, ketok asline. Matur apa Bu Kesi karo para keluarga besar ing Gereja Katolik Pusarang mligine dumateng Rama Cuncun ing tasih kepareng lenggah sembah nuwun. Ha iya. Nggih, bakunipun kula namung nderek ndedonga mugi-mugi Gereja Katolik Pusarang niki dados motivasi umat Katolik untuk mencapai hidup yang lebih baik, baik di dunia maupun di akhirat nanti.
dan selamat sukses di hari ulang tahun ingkang kaping 90 tahun menika luar biasa. Nggelar kabudayan wayang kulit ingkang adiluhung kados ngaten, sindene cantik-cantik, yogane ganteng-ganteng, seragam sedaya. Pramila kula matur nuwun sanget, mugi-mugi mboten namung taun niki nggih Rama, saklajengipun taun-taun ngajeng mugi-mugi gereja niki rezekine malimpah wah kathah pokoknya. Angger kuatah ngoten saben taun niku nanggap wayang namung 70 juta niku kecil, niku upil. Kok mak omongne iki piye? Lha pripun to? Engko iki diskon malah diomongne krungune setrime wah bae gur semono ngono wis. Cilaka wah wis angel dijak manajemen iki kae. Lho. Wis ora apa-apa, ora digagas ngene pokoke longgar mangkat nek didum mangkat ngono wis ae. Wis ngene iki nek piye gelem ayangane matur nuwun. Tur penontone piye sing mirsani iki? Wah niki dalu niki kan saya merasa terhormat, tersanjung, bangga sangat kali warga masyarakat Semen mriki khususipun lan Kediri pada umumnya. Dalu niki ingkang sami nenggani panjenengan dalang tasik kuatah Pak Dalang, ibu-ibu wonten, bapak-bapak enten, generasi muda juga ada, masih banyak teng mriko. Nggih. Pramila matur nuwun, mugi-mugi untuk para penonton ingkang mresani mengke ngantos tancep kayon, kula donga-dongaaken kathah rezekinipun. Dene mengke bibar gara-gara kondur, kula donga-dongaaken tambah anakipun. Monggo jane sing kulino tambahi dheke kuwi. Lho sebab sampean ya mempeng. Ah iya ora mempeng piye hiburan iku kuwi yo. Wis ngeyel. Ngapunten Rama, ngapunten. Ya aku ya wis terus terang wae wis medhun mesin ping 4. Mbak Dian kecil lagi ping pindho, aku 4 lho. Nah iya. Ya mergone mas kawine mau seperangkat gamelan slendro pelok iki mau. Ah iya sak penitine ayo. Kon dhuwur truk iki gembuk menisah ngono. Ayo. Kalajengaken menika Mbak Triastuti Retnawati saking Ngawi lan ibu kita Lia Sundari saking Sragen. Yo saiki Bu Kesi yo nembang sik sore mau urung nembang coba kaya apa iki ana pamundhut karyane Mbah Sukron ngersakake apa ki mau jenenge Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Menawi Mbah Sukron paring judul Ula Tampar lajeng dipun sowanaken wonten Suwargi Ki Anom Surata dipun paringi tambahan judul Nyidra Asmara. Ayo. Monggo Bu Kesi nggih. Jumeneng ta Bu? Kaya biasane ora. Timbangane engko aku kok unyo-unyo ae. Alah mboten lenggah mawon mengke sing ngadeg genduk Cimora mawon. Kimora to. Kimora. Ayo. Tenan ra ngadeg. Ora ngadeg kok sing ngadeg aku lho. Ayo. Kowe aku maksudnya aku ngadeg rono kowe tak tuntun kon ngadeg ngono lho. Ayo. Tapi aku isin lho. Apa? Isin mergane awakku saiki lewemu. Sing ngomong isin iki sapa? Sampeyan iki tambah umur Mas aku malah tambah cantik, tambah enom kok ora. Alah gombal. 1000. Anggene Bagong iki karo sampeyan iki luwih gampang tresnani wanita 1000 daripada melupakan satu yang telah menjadi lubuk hatiku yang paling dalam. Berbunga-bunga aku. Iya. Waduh lek ngono ikan bandeng gurih rasanya. Wah, cakep. Bojoku yang ganteng semoga setia selamanya. Amin. Muga-muga ra kumat. Ayo. Pangkuripun Bu Kesi ayo. Medhek seri angling darama Sapa kuwi? Ampun piyambak to Pak ngejak kancane lek tepuk tangan niku. Nggo sareng tepuk tangan untuk semuanya. Lho ngono kuwi. matur nuwun. Ijen iki mesakne mung disawang kancane. Ayo. Aku tahu mergane ning kono. Ning luar negeri ning Thailand tepuk tangan duwe kabeh nyawang aku. Ayo. Alah metu ngrokok. Ayo. Terus Bu. Ana cerita tingkae ula kalih
Sang Maha Wiku penggemarmu sih akeh lho Bu Kesi nalika sore mau akeh piyayi-piyayi sing salaman karo aku kula niku estu Pak Dalang ngidola kalih garwane jenengan piyayi lek cantike kaya ngono batinku ngelem bojoku kok tuwetek ya ngono lha kuwi tandha tresna iya Bu Kesi ya nyatane mau ning ATM ya dijarake wong lanang langsung pamer karo aku Pak aku mau dijarake wong lanang ya alhamdulillah sik payu ae iya iya ngono kuwi ya aku jane iki pengen nggawe sampean cemburu ngono lho Pak. Kadang-kadang memang cemburu itu perlu dibangun dalam rumah tangga membuktikan yen aku karo sampean iki yo sik cinta tenanan. Laki-laki dan perempuan ini punya cemburu semua namun ekspresinya berbeda. Lek wong lanang pamane cemburu meneng ngakep rokok anggere ling rokok iso ya cepet kuwi cemburu ya set kuwi cemburu. Lek wong wedok lak ora, lek wong lanang meneng, wong wedok mesti pitik dimusuh, lawang dimusuh, prias ngono kuwi. Lunga, ayo minggat pirang-pirang jam. Mulih dhewe numpak Grab. Ayo. Tak kira ya kabeh wong rumah tangga pernah mengalami hal-hal seperti itu. Itu malah awake dhewe iki saya romantis ngono lho, yen bar tukaran nenek sing purik minggat ngono kae, terus bali dhewe ra apa-apa. Ning ku tambah romantis ketemune, ngono lho Pak. Pureke apa to pureke? Cara Tulungagung pureke ya nesu karo bojone terus balik mulih nang gone wong tuane. Oh iya, pulangkan saja aku pada ayahku atau ibuku. Ngono kae to. Iya, wis cocok. Ning aku niteni anggere bar tukaran wah tenan menggebu. Ha iya. Ha iya ngono kuwi. Ya. Anangge kinagaraja sasilih nyinaga klasik ya apik, kreasi ya jos, apane karyane Mbah Sukron menguasai lek Bu Kesi. Iya. Aja dianggep isane gur caping gunung karo kutut manggung. Ah ya wis lak bingek ora. Saiki yo berkembang. Nggih. Bu Kesi. Konangan Sri Aninggarama
nggih. Luar biasa suarane sih banter. Iya. Tur ya sik cetha kedale. Ayo. Kelintune sik cetha. Iya. Pancen ya kehebatane Bu Kesi nggen kuwi. A I U E O ne kuwi isih jelas kabeh. Anggere nyindene talu jarwa muda wae. Kaya terap kaya munggah-munggah ya, Tru. Ayo. Zaman biyen. Wong aku biyen iki krungu Bu Kesi mung nyindeni serpek menyura pelok barang ngono. Lha aku njilingi ra umum. Ya ngono jenenge kaprawasa dewaning asmara budaya ya ngono kuwi. Ayo. Coba anu sik kanggo mengenang Swargi Ki Anom Surata pelok barang. Apa le? Mesti mbiyen Pak Anom asring rutin wayangan wonten ing Gudang Garam. Nggih Pak kowe, leres nggih. Gudang Garam mbiyen nyerah Pak Anom terus Pak Mantep kuwi setahun 2 kali. Ya. Dalam lagunya Sela ing janji digarapkur. Ya. Nah, monggo klaturaken para penggemar-penggemar ingkang kangen kalian Swargi Ki Anom Surata. Sela ing janji karyanipun Pak Anom Abdi Solo. Yo, dados. Tak ya. Surata ya, Truk. Nggih, nyuwun pandonganipun pangestunipun sedaya para lenggah. Mugi-mugi Swargi Ki Anom Surata tentrem wonten ing kasuwargan langgeng. Amin.
klebu Pakde Mantep Darsono lan ugi para pepunden dalang sepuh Kediri ya luar biasa. Iya. Yen Pak Gunar barang ya garwane Bukom Sinah. Heeh. Kuwi dalang sabete Kediri jaman semono. Ya. Ngono kuwi. Lan uga awake dhewe ya melu prihatin terus negarane dhewe lagi ketaman pacoban saka Gusti. Neng Kalimantan kaya ngono ki sing jenenge geni mubal-babal ning alas ora enek enteke ora ana padame. Yes muga-muga enggal entuk pengayoman saka Gusti, klebu kadang-kadange dhewe sing ana ning NTT barang saka gempa bumi ya enggal entuk usada saka Gusti anane kabeh ayem tentrem sak Indonesia anane mung bagya mulya. Amin. Kimono. Ayo no kimono. Kimura. Nah. Pun ngantuk, Nduk? Dereng. Tenan. Dikit. Oh, dikit. Nah, tak takoni bar kuwi ya kathah paling ngono kuwi. Nggih, sugeng incing Pak Dalang. Sugeng incing Cahayu luar biasa. Nggih. Sing ngeterke rene mau sinten? Napa? Sing ngeterke teng mriki sinten? Ibu, bapak, kali mbah kula, kali kakak kula. Kok akeh men? Ngono ya mangan kabeh nang kene mau. Bu. Mboten langsung teng panggung nggih. Nggih. Lah ndi bapak ibuke teng pundi? Mboten ngertos wong pisah kok. Maksudnya mboten pisah, maksudnya pisah nggone. Oh, golek nggon dhewe ngono ya. Golek ana lho nduk bapak menjiki bae ora. Kene renek. Lah mbiyen cilik aku ya enek kene jenenge dolanan gampang gareng, gambar gareng karo Garuda ngene enek mbiyen. Zaman aku melu bapak nang nggen pagu ngurah pelemahan ngono mesti enek mainan ngono kuwi. Gambar gareng, gambar Garuda. Aku lagi nyedek nang lha iki anake dalang Swondo. Ngalih aku. Ayo konangan, konangan ngono kuwi. Pancen ya ngono kuwi. Lan crita liya-liyane ngono kuwi. Iya. Sampeyan favorite sapa to? Pamane kaya Pak Cahyo kan mesti duwe dalang idola sebagai inspirasi. Pamane kaya Mbah Narto Sabdo, Pak Mantep. Maksudnya presiden idolamu. Heeh. Oh, idolamu dudu idolaku. Nggih. Kula sing senior nggih, enten Bu Kesi kalih bojone kakak sampean. Kalih piye ngene lho, kalih garwanipun kangmas panjenengan. Kalih garwanipun kangmas Kasman apa? Garwanipun Pakde Anom Dwija Kangka. Nggih. Ngono lek karo aku lek bapak. Neng kono nyeluke berarti Pakde. Engko lek melu Pak Kangka, nyelukmu Pak Kangka bapak, nyeluk aku malih Om. Nah ngono kuwi carane. Kuwi jenenge Bu Dwi Kurnia Pati. Lek sinden sing enom sapa favoritmu? Sing terkenal nggih. Yo karepmu terkenal apa ora? Mbak Niken. Heeh. Kali Mbak Lintang, kali almarhum. Alum-alum apa? Sing alum apane? Almarhum. Almarhumah. Almarhum. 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 Alon-alon Nduk. Almarhum. Almahra. Alon-alon nek almarhum. Almarhum. Kuwi yen kakung, yen putri berarti almarhumah. Alrala. Ya wis suwargi ngene, suwargi. Wis lek kleru aja nekat ae to wis. Almarhumah. Wis ora. Suwargi ngono lho. Suwargi. Nah, sapa Mbak sapa? Mbak Mega. Oh, Mbak Mega, Kediri juga ya. Nggih. Lek Bu Kesi senengamu pas Bu Kesi nembang nyanyi apa? Pas nyanyi Jineman Kenya Desa. Oh, Kenya Desa. Iya. Ora ngerti lek Bu Kesi saping gunung, Bu, jos. Jos. Kutut manggung, jos. Luntur, jos. Ya mek telu kuwi tok isane. Kula gemene pas Bu Kesi nyanyi Ulo Tampar mang kula nggih iso asline.
Sorry, Nduk, kudune sing tak kongkon awakmu ya mau ya. Nggih. Kuwi batinmu aku iso gur ngono kuwi ngono ya, Nduk ya. Nggih. Oh, sepurane. Makane kula karo umi-umi mang. Oh. Karo umi-umi alumhum ngono ya, Nduk. Nggih. Iya. Umi-umi gara-gara kula kok ngrungokne Bu Kesi lak nyanyi jan walus terus santai. Heeh. Kalih Heeh. garwane sampeyan, kalih aduh napa nggih. Nggih, pokoke niku nggih. Halus wis. Halus, heeh. Nggih. Aku ora ngerti lek sampean mbak iso ula tampar ngerti kok. Gending ula tampar wis diaturake. Kowe nembang ula sawa ya, Nduk? Lho, mboten kula badhe nembang jeneman kok. Hah? Jeneman apa? Jineman. Oh, jineman. Nggih. Ayo. Mbak Merga iki wis wargi berarti lek nyeluk piye mau? Almarhum Mah. Ayo. Wis nembang. Lek guru ngono kuwi akeh kancane nembang apik omong bingunge akeh kene iki ngono ya. Nggih. Nembang ayo ora apa nggih. Kula badhe nembang jeneman mijil ketoprak dilanjutaken jeneman adu semu nggih. Nggih. Yo berkate ndang didum ayo. Nggih. Lha iki mase makem berkate niki. Oh iya. Ayo Mas Joko niku jenenge ora ya. Apa? Tapi yang Jan suaramu kaya alamhuman suka apa mau? almarhumah. Ayo. Waya apa iki Ya bener. Apik nduk, apik tenan. Klasik angel lho nduk kaya ngene tur langsung rangkep sampean. Nggih Pak Dalang. Wah iya, jan alamipun kan nduk ayo. Nggih. Kalau sampean lek nyinden kae dalange kae. Ayo. Kaget tak kira rambu nusul e. Ayo. Nggih. Oh, nyedalang kae engko. Nggih. Arep cakilan lho kuwi kae. Nggih. Terus nduk Cahyu. Sing sayuk-sayuk sing rukun-rukun. Ya, ngono kuwi apik. Lanjut ki Pak Dalang.
lanjut lah harus lanjut no ayo. Taris kene Estu bapak ibu niki angel tuh niki langsung rangkep. Tapi JNE Pak Dalang. JNE. JNE apa? Sing niki lho tak juduli nggih. Apa ta judule? Lho, nggih. Kados niku lho. Oh iya, kados. Kados sinten, Nduk? Nggih 2 kali bener Bu Kesi. Wah iya, iya 2 Nggih. kali. Tapi liriknya beda nggih Bu Kesi. Nggih cakepane Mbak Birgita Ayu jan pinter. Waduh. Bocah ki tak tuthuk kene ora. Nggih. Ya omongane celebang-celebung mari gemes ora. Nggih Pak Dalang. Kowe malah suwi-suwi kaya sinden jaman 70-an ngono Nduk. Ayo. Nggih Pak Nggih. Dalang. Bos. Rungono ya Pak Dalang. Kok aku randang tak juangkah tak piting ngene ora ya. Nggih, nggih. Ayo. Kados Gusti Belanda ya apa? Kunci. Di Belanda. Iya ya guyu karo nglirik aku rekae ae. Kula napa to kok nglirik sampean terus iki? Lah mbok sing dimata kowe kok ora. Kula engke. Kula nonton kok nonton to. Deloki napa nggih basa kramane? Ningali. Ningali sampean teko ngarep niki kok kaya
Kayak Ayo, ngerti buta ngono, Ndang. boten. Apa? Kayak dredeg ngono lho. Oh, ndredeg ta? Nggih. Oh iya. Ketoke gwelek. Wow. Nggih. Kaya ngene galak. Karo sampean ya gemati ya galak. Nggih. Nggih. Nyapa nyawang aku tuh nyawang bukesi, nyawang aku nyawang bukesi itu nyapa? Dikongkon bukesi ngene. Apa iso wong drijimu ndek kabeh arep ngene? Ngene. Piye kuwi? Ngene. Ya apa artine apa? Hah? Sarange. Wah, sarange ya. Nggih. Jasa. Nggih. Oh, lali nembange, sik-sik lho. Nggih. Nah, iya. Alah, mboten lali. Waduh ya. Apa sidren janji Tepuk tangan para lenggah luar biasa Jene, Pak ajaib. Dalang. Yo tepuk tangan sik to. Oh, nggih, Selami. mboten apa. Tepuk tangan. Iki cah piye to gumun ora ya. Ki melak ngijile wis rampung. Nggih. Terus arepe apa? Jineman adu semu. Angel men mbok adu jago ae. Alah alah alah. Alah ya. Ayo. Nggih. Mas tarase nggih Mas. Aduh. Parase nggih Mas mripate. Luar biasa. Sik Pak Dalang. Kula Leru pengen terus, tanya Mas niku lho sing niku lho. Sing brengos niku lho. Nah, niku nggih sing niku. Kok mang pas kula nyanyi kok ngene nggih. Ngene napa niku? Hah? Ngene Ngabani. Ngene ngene ngapa Mas? Ngono kuwi. Karo ngene karo mangan. Masa mangane kok omongke nggih. Pancen kuwi sewengi yo mangan terus ngono kuwi ora. Nggih. Nggih sampean ben ra ngantuk ngono lho. Nggih. Sik aku tak takon, sebabe apa? Sampeyan kok ora milih nembang-nembang sing era sekarang kok malah sing klasik-klasik tur ya angel kaya ngono kuwi lho. Sebabe apa, Lho? Gak tahu. Gak tahu ya. Gimana? Gimana Pak Dalang? Giman ra melu giman ora. Nggih pingin Hah? pingin niku nggih pingin lagu sing dhisik terkenal saiki gak terkenal pengin diketerkenal neneh. Wah iya kuwi lho. Kuwi jenenge cara Jawa ndudak mutiara kependem. Oh nggih kependem. Heeh. Ngono kuwi dadi mbiyen sing tauhid terkenal to. Terus akhire kuwi terus apa kuwi kalah karo lagu-lagu liyane, akhire kok muncul kene ben terkenal neh. Anjih pinter sampean. Iki anake sapa kok iso? Anak Yayu. Oh, bumu jenenge Ayu. Yayu. Oh, Yayu. Ayo. Bener Yayu yuyuke Yoyo. Ayo. Nggih. Ayo ngono kuwi, Nduk. Sampeyan kok ya rekake WA karo Bu Kesi. Bu Kesi kula teng Posarang nderek ngono kuwi piye, Nduk? Kula mboten ngomongi ngono iki. Lah piye? Bu, kalau ada tanggapan di Kediri napa teng pundi Ki Mora dijak nggih, Bu. Terus langsung dikabari, "Oh, Dek, oh, Dek. Ya ini ada 24 Agustus di Gereja Posarang." Iya, terus jawab piye? Nggih, matur suwun. Oh, suarane dadi cilik kabeh ngelik kabeh. Nggih, matur suwun. Oh, akhirnya tekan kene. Nggih. Jadi sampe rekake yo nggawe iklan dhewe ning Medsos. Medsos apa? Hah? Medsos apa iki? Maso. Medsos, Medsos. Media massa dadi medsos. Medsos. Nah, media sosial kok media massa. Media sosial. Heeh. Media sosial. Sampe nek iklan dhewe to, pagelaran wayang kulit kita Ayu Kuntadi dengan sinden Kimura ngono to. C. Oh ya nek fotomu ngono ya. C. Oh. Nek nyapa kowe Mbak Tuti barang gambare kok lebokne ning iklanmu? Mana? Kok dilangi?
Yang mana? Sik Mbak Tuti nomor loro jare gambare kok ilangi sebabnya apa? Itu loh Dek, tadi kok gambare Mbak Tuti dihilangkan nih gimana? Sing ilangke sapa? Oh, sing Niki sing inti lho. halah ngapunten nggih Bu Tuti. Iya. Lah ya toh, tapi terus sampean baleni toh, terus Mbak Tuti mbok lebok kene. Nggih. Wah, sing nggih tampil ibu kula kali bapak kula niku. Oh sing gawe pakmu karo mbokmu to? Wah, ngawur. Oh iya nggih. Kula lalian Lalen ya. Nggih. Umur semono iso lalen iki piye? Ya wajar. Ya ora lek sak umurku lali lumrah umur 40 munggah. Sak sampean kan sik cerdas-cerdase, daya ingate sik luar biasa. Sampean umur piro Pak Dalang? Heh? Sampean umur piro? 17. Hah? 17. Kok 17? Lho jare takon umurku. Lek mau nyawang kaya wong gila ngono modele. Lah, netrone ketok sipit niku. Oh, ngelokne tuwek Jawane iki ya. Oke, wis keriput-keriput. Wis kaya jarik ya miru ya. Oh, nggih, sampean ra nutup aurat. Lha niku. Endi? Boten sah didelok cah cilik. Lho endi wong tak tutupi lho ki nduk nggae semene lho ngene iki ben pamrih apa? Lek ngepraki ben lincah, ben iki lak karo ibumu kese ditumbasne jarik iki jarik apa kuwi tulis, batike tulis lek kobong kena rokok kan eman-eman tak sisihke rene. Alah, nggih. Jarikmu cap to pol-pole ya. Nggih, nek apa tak gawe nguyu mayah kuwi, tak gawe ngulur, gak iso tak ngene nih. Makane tak cepot langsung. Ngulur, nguyu apa ngulur? Nguyu. Oh, emang ngulur ora? Oh iya. Nguyu. Oh, stagene dilur sik lagi nguyu ya, Nduk ya. Nggih, gak iso tak ngene nih. Saking seseke ngene. Lah kowe lemu ya ra mo. Mangan aja akeh-akeh. Sampean kaya triplek no? Apa? Triplek. Triplek. Triplek iki lek cilik ora. Kurang nemen. Heh? Kurang nemen. Sampean ora tau mangan? Mangan, padha ae sego ya tak pangan. Oh, nggih. Mau apa tak pangan sing penting bergizi. Nggih. Pengen diberi apresiasi karo Bu Kesi ora? Mau. Mau. Kula pengen besok kalau ketemu lagi pengen bisa menembangkan Jerman kenyo desa. Sesuk bengi tanggapan ora? Hah? Besok malam. Besok malam boten. Boten tanggapan. Tenan ra tanggapan? Gak. Wah, syukur lek ngono. Ya wis aku ya ora tanggapan. Turu ning omah ya, Nduk. Halah. Ayo, Bu Kesi ayo memberi pesan-pesan ben saya semangat iki. Ayo. Nggih, Genduk Kimoran iki salah sawijining pesinden cilik ingkang multi talenta. Nggih. Dengan usia masih semuda ini namun sudah menguasai banyak materi tembang-tembang klasik dan itu sangat langka sekali. Jadi Kimora jonggu wae. Dikandani Bu Kesi malah cetikian. Madhep rene, madhep rono. Nah, nyawang penonton meresani rono. Aja dikuwi kelit. Kene lho. Kene cedhak kene karo Bu Kesi. Nah, Nggih. semenjejer karo Bu Kesi ini lah esuk muga-muga dadi sinden kondang kuncara Anjayeng Bawana iso nggawe arum kuncarane Kabupaten Kediri lan keluargamu ya, Nduk. Mapane, Mbak? Didangu Bu Kesi kok. Siapa Iki nih? lek dadi dadi pamor kuliah ning Oke. iki mesti celometan bocah model ngene iki, Pak. Nah, iku mau lek ngendikane Pak Cahyo. Nggih. Materi dikuasai dhisik, pinter dikuasai dhisik, celometane keri. Nah, iki mau Pak Cahyo ngendikan guyonane. Nggih. Nek guyon ya perlu, tapi guyone kok diperhalus sithik ngono. Nek ndak apa-apa karena kamu masih anak-anak kecil, bebas. Ngono ya. Nggih. Contoh, matane Pak Dalang iku lho, iku mau. Nah, ndak parang niku, ya. Nggih. Nah, ngoten. Ning gandeng kowe sik cilik ndak apa-apa, Nduk Cahyu. Sing penting sampean tetap semangat sinau nyinden. Bu Kesi arep takon, sampean sinau tembang klasik pertama kali kuwi materi tembang apa, ngrungokke rekamane sapa, Nduk? Kula pertama kali nggih belajar Pangkurinoso Oh iya, rekamane sapa ning endi lek mau krungu, Nduk? teng Banana. Banana iki. Campur sari banana. Ayo Kang Nano ayo. Oh iya. Pinter. Ora apa-apa. Bar Pangkurinoso terus tembang apa meneh, Nduk, sing mbok sinaoni? Ngimpi. Ngimpi, mirengke rekamane sapa?
Mboten. Ora sandedek, biasa wae kan. Tenang, tugasnya gak nakal gak galak, Nduk. Stop. Tak Nih. sangoni kok tenan, ya. Kula supe. Oh iya wis ora apa-apa. Ndak apa-apa, Nduk. Sing penting tetep giat belajare. Nyinden ning panggung ya penting, ning sekolah ning pawiyatan kuwi juga penting. Aja nganti yen sampean kok bengine nyinden awane nganti ora mlebu sekolah iman-iman. Sekolah tetep yang nomor 1. Nah, ngono ya. Nggih. Nggih, sampun Pak Dalang. Matur suwun. Belajarnya harus bisa ngene, engko ya. Nah, tak sangoni saiki, Nduk. Wah, sing tuwa karo sing cilik padha lalene. Ayo. Tak sangoni kok begas selak ngantuk. Alah, malah enak lho ngene iki. Bene yo tak wetak ngono ora. Mbok matur nuwun malah enak malah enak. Oke, matur suwun nggih Bu Kesi, mugi-mugi rezekine lancar. Anake soleh-solehah. Oh iya, pinter. Terus napa nggih? Diparingi sehat. Amin. Diparingi rezeki sing lancar. Amin. Paringi sehat. Nggih. Jadi Bu dosen yang pinter dan cantik jelita. Amin. Ya, terima kasih Ki Murah. Nggih, matur suwun nggih Pak Dalang sing ganteng-ganteng dhewe. Wah, bareng kayak duwe wale ngelem-ngelem ora. Alah nggih no. Sampe nek tak ajak ning luar Kediri ngono ya gelem. Luar Kediri. Oh nggih panggah kuwi. Besok kapan-kapan ya tak sasi ngarep engko nang nggen anu kae. Segoro Kidul sing ngidul neh nduk besok itu. Goro Kidul. Heeh, Australia. Oh, Australia. Heeh. Oh nggih. Gelem. Gelem. Emang enten? Heh? Enten to. Lho anang piye to kuwi ora ndelok peta bar apa kuwi jenenge samudra kae terus bar kuwi Australia. Nggih. Nang Bana sampean payu ya ning Australia. ora. Yo. Biasane gaya anduke didelen ning sirahe sampean. Enggak kapan. Lah pas niku pas. Wah ka diedit karo wong-wong asline ora. Alah, oh nggih nggih. Nggih. Nggih, paling kula mek ngimpi tok. Ayo ngimpi. Seripat-seripit ya, Nduk. Siap, gerak. Siap, gerak. Tahu baris ora? Tahu. Siap, gerak. Ayo, hadap kiri, gerak. Kiri. Kiri pundi, Pak? Ayo kirimu lah. Ayo. Kiwo. Nah, satu langkah ke kanan, gerak. Satu langkah kanan, kuwi maju ora kanan, blek. Mundur 2 langkah, jalan. 2 langkah. Di loro. Hop, duduk, gerak. Wis lungguh. Nah, ngomong endakan kok. Ora jos kowe kapan-kapan petuk ya. Engko Pak Cahya ning apa ning endi wi? Nanti Bu Kesi. Anak sing ning anu to nganjuk kuwi nggo ben dibel karo Bu Kesi ya. Karo tulung ibumu ngomong ngono. Kon golekne tanggapan Pak Cahya ning Kediri ya. Ayo ngono kuwi. Iki menek pamundhut, Truk. Iki Murah gen istirahat. Apa kuwi gubuk asmara wong ya pamundhut. Ayo, Mbak Dian karo Mbak Triastuti coba kaya apa? Ayo, artis kita ben tampil. Ayo nggih. Ayo. Dari Madiun dan juga dari Ngawi. Ayo, berdiri. Iki. Seragame ya do apik-apik kaya ngono. Apik no. Jarike ya jos. Jos yo ben. Jos yo ben piye ora. Apa kaya apa ya anune apa kuwi bawane pucung diaturake. Ayo. Mbak Dian sik ya Mbak Dian. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsun yen kemutan Huk, oper Mbak Triastuti. lelampahan kang
Bojone rime sik pakem ngeten. Oh, enggak. Iso mudun ya Pak ya. Mudun ya, syukur. Terlatih. Waduh, iya berganti kok. Nana, ya. Tresno. Tresno, tresno, tresno. Tulus. Apik kalau Mbak Lia lek guyu nganti curut ae ngono. Tulus. Natyan ning gubuk asmara. Ya, terima kasih. Monggo diaturake gubuk asmara saking Kendang Mas Nopal. Yuk diadoske.